Iya kesabar enak pengantin baru. Mangga kangge Ibu Ajang. Gara-gara corona. Gara-gara corona. Berkembang biak. Oh baso. Saya dari Bagu belum makan baso. Jalan. Kangge mimiku mamaku. Wong sing paling eman. Mamaku mimiku minang wong sing paling eman dewek nak. Kayak dia yang manji karena gula di biangian. Mama Abdullah, Bu Ibu Yati. Jalan. Asik. Nonok aja nih rumah baik. Lagi corona jadinya mekang. Ibuku, mamaku ditembangin. Pantes di sawah. Pantes no. Lanang laduan. Kari si penganti. Ibu Ana, family, Ibu Ana family. Manis mese. Eh, disini separoh. Ayo, Ibu Kowo, Ibu Kowo. Ibu Kowo. Hey. Jos, Jos. Ayo Ibu Kowo. Mimi Kowo dalam. Mimi Kowo. Gawe ribu. Berbincang dan diri. Ibu Kowo sing bayari minangka Ibu Hajat dewe. Ibu Hajat lagi duwe gawe nono. Mimiku wong sing paling eman. Wong ping paling eman sing paling ayu. Aduh mimiku wong sing paling sayang. Mimiku jalan jalan. Mimiku jalan jalan. Tujuh kafe no. Pengantin baru selamat karo tamu. Bilang-bilang karo tamu, karo batu re. Dalam-dalam-dalam. Wong sing paling emang. Keluarga besar Ibu Ana family. Kami keluarga Ibu Ana family. Ibu Ana family. Bos. Wah, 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 wah. Yoga. Lirikan mata pada kerasa hari karo soma. Hari karo soma. Pada senenge lanang wadone jama jama wong
turun aja bareng. Bongatan lentung mah.